Langning pamyat busana maneka warna renggeng kencana ratna bra bandir layu kumitir sindran pandres sema ruto serno kumaraning liyat mantyan gumlebating bojo sru brasta kayu pang kebrabat Puspito Andra ing siti ron mawur kadyubeng angin kukila bubar sumebar wulung-wulung samya kendang rusak ngalit pateng surayah candrane pindho gragatin pidak gajah labeka prabawan Surabawan itu Sang Resi Durna ingkang kepareng ngendih yudanipun Sang Yupra putra Pandhawa awit saking kasudidanipun Sang Yupra putra Pandhawa wekasan pandhita durung babar wirang wonten negari Ngamarta tumuli nilar negari Ngamarta lenging cipta sedyang upaya wonten pundi papan durungipun gandhik malir watu cani dene Aryapati Sengkuni swata wangsul wonten nagari Ngastina sawusnya tata tintentrem negari ing Ngamarta nata Ndwarawati ndawaken Sang Yupra putra Pandhawa bilih ing mangke sarna-sarna kangge bangun bangsa kapasaken dhateng Bambang Antasena usana Bambang Antasena kepareng angaturaken papan dunungipun sedaya sarana-sarana wekasan Raden Werkudara ingkang kepareng upadi kayu jati kang wonten palatipun deget sembur Raden Arjuna ngupaya gandhik malwatu cani kelawan gelingan mas dene Raden Antarja ngupaya wedi malelo datan kacarita tindaknya satriya tetiga nggenira angupaya sarana-sarana mbangun bangsa Prabasyasa sini gegento kakung capun nahan kang ragila maksana pundi kang pinangka sabding carita ingkang masih nunggil papan nang siji caritane ewuh lamun sinarenga datan kadi gemlaring guwa Singomanangling pagedhonganing carita ing ngriku Raden Werkudara prapta wonten guwa Singomanangling den tanggapi sawening satu hawujud gajah kawistara Raden Werkudara kalian satu hawujud Hesti utawi liman kekalihira kawistara tan ginggang sarikma pinarasapa candrane
Makandhe Dwi Calan loro makandhe perangan ingkang kaping kalih gumelaring guwa Songo Manangleng sinten ingkang kepareng amurba guwa Songo Manangleng wujud Dwi Panggo sak gumuk genya inggih wujud liman nggih wujud hesti pramila sinebat hesti yakti gajah kelangenaning ratu wujud liman gajah ingkang pinangka titianing para senopati majeng ing Rananggana Dwi Panggo gajah alasan gajah aja dibah wujuding gajah yekti pinutra dening dewane Bathara Bayu dewaning Maruta yekti mustikaning gajah ora mukal bisa tata jalma tan prabeda jalma manungsa turta kasinungan kasudiban kanuragan ingkang linangkung rikalenggan punika kepareng bibisik gajah Situbanda nampi pratanya Satriya Jedipati Raden Werkudara ya Raden Bratasena kaleres kadang nyotaruna kadang nunggil gegayuhan gupo-gupo danya acarani lemebet wonten saking guwa Songo Manangleng rep sidin pemanemtan ana bawal alisik labet sang gajah Situbanda dereng kepareng lucitaning driya ingkang kawijil ing lesan
kang seswa humatur marang risang ya sang wipra kadiparan karsane yang odi pati Kyolun tedhaipun sang iku kajarwi jagat wasisaning Bathara ora kleru panduluku kaya iki kadangku taruna sing suwe banget ora tau ketemu Yayi Mangkurat Yayi padha kanthi Harja Yayi ngadhep ana ngarepanipun Kakang Yayi situ bondo kakangku ya amarga saka pangestumu praptaku ora nemu sambi kula suwiji apa bektiku tampanana panjenenganipun Kakang Yayi Mangkurat Yayi Werkudara wis suwe banget ora tau pinanggih marang pun Kakang wah tambah wewek sliramu
Ya kaya ngene iki saiki kahananku. Syukur aku melu seneng. Banjur bareng tak dulu kawis turu sumengko pengawak bojo nggonmu prapta ning guwa Singomanangling. Ana apa, Yayi? Matur aja kinanthen wigih ringa-ringa. Aku stok parengake matur ana ngarsamu. Ya. Sadurunge matur akeh-akeh mbok menawa mengko tok anggep luput nggonku matur kang agung pamengkumu. Ora dadi apa. Aku tak takon luwih dhisik. Apa bener Setu Bondo kakangku Kang Murba kayu jati kang ana pelete deket Sembur? Kayu jati kang ana pelete deket Sembur? Iya, bener. Kanan keringing guwa Singomanangling kene iki tetanduran wit jati kabeh. Kuwi kabeh ana pelete deket Sembur. Wah, yen ngono tak teruske lek matur. Rening aku sak kadang kuwi arep bangun bangsal Prabasyasa. Kamangka Sitawang Siting Dewa kudu nganggo kayu jati kang ana pelete deket Sembur. Mula raketan mung sajuga aku nyuwun wit kayu jati siji wae. Mung tanggo srana bangun bangsal. Mbok menawa mengko wis bisa ngurakapi para kadang Pandhawa nggone bangun bangsal Prabasyasa. Kowe arep nyuwun kayu jati kang ana pelete deket Sembur? Iya. Waduh, sing gedhe pangapuramu ya Yayi. Aku iki mung wenang murba ora wenang masesa. Aku iki mung nunggu yen aku ngulungke kurang bejane aku nampa benduning dewa. Mengko nek pancen nampa bendu sing nanggung Werkudara, nek sik luput pun Kakang iki ya sing bakal nampa bendu pun Kakang. Mengkare oleh apa ora? Iki mergo aku perlu banget siji wae sing cilik ya ora apa-apa. Waton wis ana pelete deket Sembur, ora kena. Mergo aku wedi bebenduning dewa. Andek Bima kena siyaga Sudibya sawara-wara umbal-umbul kadanya pitung kedhi mangeling ana patine Dursasana tinuwek penang Jajagya ndudut usus nglonggoludira sepisan meneh gelem ngulungke apa ora? Ora bakal tak ulungke. Yen ngono apa kelakon tak rudo peksa. Kowe lah dalan. Yen ngono kowe malah ngejar gojek karepun Kakang nduk teko papan kene. Ora ana sak dhuwuring gua metu, sak jabane gua jajal kadigdamu Werkudara. Ayo tak ladeni Setu Bondo.
ora patut. Yo apa tak anggap aku kalah. Ayo maju Werkudara nek pengen remuk gegermu. Kelawak idak-idak dening aku. Duka yasini pidyan Werkudara. Kaya mantek kaji dayane ngaji Bandung Bondowoso. Haji Bandung Bondowoso lamun to kawajek. Rusane 1000 gajah, bobote 1000 gunung. Ora mukal. Raden Werkudara Gya Majeng nyepeng kunang mustakanipun Gajah Situbondo. Bobote Situbondo wonten astanipun Dyan Werkudara kaya bobote kapuk Slombo saenggo telas kekiyatanira Gajah Situbondo. Waduh mati aku Werkudara. Lah kok rasamu kaya ngene. Aku culno aku ora kuat, aku ora duwe kekuatan. Tak julke janji kowe nglelakke kayu jati kang ana pelete deket Semburi. Yo. Wis kowe negara siji wae. Moh negor sak cukupe. Wah mau njaluke siji wae sing cilik. Upama mau tok parengke cukup siji, bareng saiki kudu tok tegurke sak cukupe. Negara dhewe tok tegurke. Mengko tekane Ngamarta ya tok terke. Wah lha apa iya kelakon gajah nggawa kayu pirang-pirang iso wae. Mengko tak gaweke tampar sing gedhe. Wah cilaka iku malah wis jos. Tinimbangake aku mengko ora pulih kekuatanku wis salung aku manut karo kowe. Lah ngono. Wis aku culno aku ora kuat. Mengko tak tegurke kayu tak pilihke sing apik-apik. Banjur tak larapake ning Ngamarta. Yo aku kare manut.
nenggih pinaka kang pinaka sanding carita gumlaring karang kabulutan sinten kang kepareng mangasrama ing mriku yakti tuwa pangganing Sang Hyang Para Among Tani ingkang serbat Kelurah Semar Badranaya ingkang tansah deniringaken putra ketiga Kelurah Nalagaring Kelurah Petruk Sumawana Bagong rikalenggan punika Kelurah Semar Badranaya kepareng nampi rawuh Nyasatra Madukara Raden Arjuna gupo-gupo danyang acarani kepareng lenggah wonten bale wismanipun Kyai Semar Badranaya sumara tejane nganggo wong hanya dolanan amung dereng kepanglicitan indriya ingkang dereng kawijil ing lesan Brahmara reh manguswa ambreng kadi karnaning kaswase nang waraga melaku sang kondo wastrat mojo long lalu angu lati sur yo mangrangsang wayah kumyos Amaro yanto begegek mel-mel sak bulita Gus Ndara Arjuna wong ngaturaken pambagya Raharja Rawi Pundara mewah bekti kula kunjuk Gus. Iya ya Kakang Semar amarga saka pangestumu praptakoranmu Sambigala Swijaba. Bektine Kakang Semar lak tampa padha-padha Kakang. Kula nggih nyaosken bekti kula kunjuk Gus. Iya Nalagaring tak tampa Nalagaring. Kula nggih nyaosaken pangabekti Gus. Kula nggih ngaturke bekti Petruk Bagong tak tampa. Kawistara semengko pengawak bojo Rawindara kepareng kula ajeng cemadhong pengendikan Pundara wonten menapa Gus Kakang Semar wonten ingkang adhawuh kalenggan iki para kadang Pandhawa sedya mbangun bangsal Prabasyasa nanging sanane kudu nganggo sarana sesaji kang ing aran Gandhik Malwatu Cani kelawan gilingan emas nggih. Miturut atur Antasena anakku kudu aku munggah kayangan nyuwun tumurun Gandhik Malwatu Cani kelawan gilingan mas
nanging kudu nganti Kakang Semar Badranaya klebu putramu supaya kasembadan panjang kaku nggone nyuwun tumurun kanugrahan gandhik marwatu cani kelawan gilingan Mas Kakang. Lah dalah. Ha iki menawi katen Gus sampun ngantos kedaluwarsa. Monggo lajeng bidal wonten kayangan kula dherekaken Gus. Semareka den prayatna semurine seka balik Teteyoni ganda yoni tresanya purnama sasi gilar-gilar semedi tengahing latar milangono lintang Bima Sekti Bima Sekti ayo nolo garing Petro baku ingkal derek monggo Gus Lodrek monggo Gus Lodrek Gus Arjuna asmunya kang lagya kamanungsan singa melat lengleng bronto kocap kacar itu Dian Arjuna wis manjing madyaning wana Tegrasara kadhiraken mepat para kawan kasiliring samirana mangidit yakti perbawaning para dubiksa saking pasetan Gondolumayit Sanggiya para bajil barat murat ana satra bagus mangresing Abdulawan ana kang kitrang-kitrang kaya kidang ana kang gemplung pindha singa barung nyampe pangpating jetha nyandung watu bating galutak swarane
Nut kinang karang abang nagih utang pati lutira kang manyembur nyembur gagak rimanguni bangun eko siji dua tak nunggal buminya kang gumingsir ana padang dudurin ana peteng dudu wengi yaiku petenge ngantaka ana sadra bagus tak tubruke kiraka tak tubruke oh tak takonane wis dhisik ya dia mengko nek tak takoni ngaku enggal tubruke ndak ana sadra mati tanpa aran wah mang takoni dan sapa jenengmu ndi omah ndi mas sapa jeneng mayo ngaku Bali Suragenti sapa kang dadi prajekamu ngendi dangkamu takoni durung aku dadak genti takon nganggo njunjung drangka ngarepanku dudu widodari yakti buta papan drangka jeneng prajeka ya tak kalahi anduling prajurit saka pasetran gondo lumahe Digya kala menjila sing mburi wah Digya kala juru demung sapa kasemu den lan saka ngendi kasatriyan aku saka Madgara aku Arjuna ya Janaka Janaka kumbang ali-ali Pandu Tenaya Wijanarka waduh jenenge akeh banget sembut karuda pedalane sing gurine kira sapa Nala Gareng gedhe dhuwur Petruk kantong bolong. Nah sing mburi dhewe sing kaya babi kae sapa? Ta wong semene iki sing dialem ra aku ta, Truk. Piye? Kae mburi dhewe sing kaya anak widodari. Kaya babi kok kaya anak widodari. Lempoh kok nang kuping gung kuwi. Dan ana paran. Lonjong botor lakumu tindak menyang endi? Anut lagu ning sikil angon budi pengangen-angen. Nuruti kedheping netra, manuk mabur karoan pencane. Ana satru mlaku tanpa jijukan wulung tanggung satru jaya dalem bali ora kena bajut. Ora ana pepalang kang ana ngalepanku, sirah buta kang pating jenggel kepalange. Tak sampar tak sandung rikmamu ganggu gawe lakuku. Tak tigas nganggo pusakaku mongso gerangmu. Kekejara kaya manuk branjangan kupat kapita kaya ula tak pangin adoh tak sawat. Cerak kena tak saut kokop ludiramu kepara ngarsa dening aku.
awas ya. Wah, ya, Mah Raina Smubang Juang Aruna kadi netraning uga rapuh sabdaning kugila rengkaning kanigara sageter kene tungan engkong ler pusing pene panca babataking satawana mering pagagan manguwuh Brahmana Narpasengro Gus
buta-buta nika pun do mati mengsandara. Ning ampun kaget nika do iso urip meneh. Merga nika balane Permoni Bajul Barat niku bangsane lelembut. Sedina mati ping 7 nek isih kenging dayaning Maruta iso waliya temeng jati, jati temeng waliya. Iya, Kakang Semar. Ning nika kena lara, mula sampun ajrih mulat kridanipun Ndara. Kula nggadahi pamrayogi, Gus. Piye Kakang Semar? Sing munggah kayangan kula ndereke Ndara mawon. Gareng Petruk Bagong kajenge nunggu wonten imbaning harga Sulaulu. Waduh. Ora diparengke malu munggah. Ora. Mundhak mengko ndadake sumuking gara-gara. Aku wis ngetuk malu aku dhewe ya man. Ora kowe ya ora kena malu. Waduh. Paling aku. Kowe ya ora malu Petruk. Lah sing arep ngendangi sapa? Sopo. Kok njur aku ora entuk malu. Hi, kemeng aku karo Ndara. Wis cilaka. Ya sengko awake dhewe nunggu reng lapore anggere ditinggal karo bapak kowe. Wandamu ora yen ngono ae dibajutake lakune Kakang munggah kayangan Junggring Saloka. Oh, to. Laju tindak nyedan Arjuna miwah Kyai Semar Badanaya. Kepareng inggih harga Sulaulu minggah kayangan Junggring Saloka. Dene Kelurahan Gareng Petruk Bagong nengga wonten imbaning harga Sulaulu. Sini gegento kanggo capunahan Kang Winursita. Kang Pinaka samping carta datang kadi gumlaring kayangan Junggring Saloka. Sang Hyang Girinata kahadhep ewang Kaneka Putra. Wis nampi pisanipun Raden Arjuna miwah Semar Badanaya. Kaya kayu yen penggalihnya Sang Girinata. Sambeting carita gumlaring kayangan Junggring Saloka. Sinten ingkang kepareng mangasrama wonten kayangan Junggring Saloka yekti ratu-ratuning Dewa Tridasa Wataknawa. Ingkang kepareng bebisik Sang Hyang Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Hyang Welengis, ya Sang Hyang Randwanda, ya Sang Hyang Sumba, ya Sang Hyang Nilakanta, ya Sang Hyang Sangkara. Rika lenggan punika lenggah wonten ing Bali Marcukunda Manik nampi prapanya kadang nyuwerda warangka ing kayangan Junggring Saloka ingkang lenggah wonten kepatihan Suduk Pangudal-udal utawi kayangan Suduk Pangudal-udal ingkang bebisik Sang Hyang Kaneka Putra ya Sang Hyang Bathara Narada. Ugi nampi pisanipun Raden Arjuna miwah Kyai Semar Badanaya.
Kawistara kagiat guru kawkasan Sang Girinata nampi piswanipun Raden Arjuna miwah Kyai Semar Badranaya. Residen pemanemtan ana bawelang alisik samirana datan wampah labet Sang Girinata dereng kepanlucitaning driya ingkang kawijil ing lesan. Yaning talaga kadilangit ambang tanpa sulan upamaneka lintang toya kusumaya sumawur Bong Jualaju Sangayu Palungguhan Ulun Kakang Toto Tolo Cahak Penapi Adi Guru kalenggan puniki ulun pitanyo dhateng Kakang Kaneka punapi ingkang nuwuhaken sumuking gara-gara. Nuwun sewu menawi Adi Pamesti kepareng prisa sumuking gara-gara. Tamtunipun sampun prisa. Mboten wonten sanes kejawi namung piswanipun wayah kenakan Arjuna kanthi badan wadat. Lah menika kula pasrahaken dhateng Adi Pamesti Guru. Dos pundi menika Arjuna sowan wonten kayangan kanthi badan wadak. Kamangka dipun dherekaken Kakang Semar Badranaya kata yen kula nuwun inggih Kakang sedya ulun mundhut prisa dhateng wayah kenakan Arjuna. Kula semagaken Arjuna padha kanthi harja nggon kita ngadhep ngayunan ulun nggih. Kula nuwun inggih pukulun awis saking pangestunipun Iwang Pukul winantun karahargyan pangabekti kula kunjuk ya ulun tampa Kakang Semar Semonogo padha kanthi harja ya Guru amarga saka pamujimu aku prapta ning kayangan ora nemu sambigala budya pangastawaku tanpa nana Bathara Guru. Iya Kakang Semar ndak tampa pengendikane Kakang Semar uga tansah ndadekno katentreman kayuangan. Arjuna raharja ngger kita munggah kayangan. Ira saking pangestunipun wangkane kowe nantun karaharjan bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa. Kakang Semar bekti kula kunjuk. Ya Narada.
tak tampa Narada padha-padha. Arjuna kita munggah kayangan kanthi badan wadak iki nuwuhake sumuking gara-gara. Mula gara-gara aja nganti kesuwen temempuh ana ing kayangan ulun sedya ndut prisa apa kang dadi wigati kita saengga kita munggah kayangan Junggring Saloka. Kula nuwun inggih pukulun kalenggan punika para kadang Pandhawa sedya bangun bangsal Prabaswasa tilaranipun Prabu Yudhistira. Iya. Nanging nampi sinta wangsiting Bidara kedah mawi sarana sesaji mboten wonten senes kejawi. Gandhik malwatusani saha gilingan mas. Kalenggan bringa kula suwun kinarya sarana sesaji anggenipun para kadang Pandhawa bangun bangsal Prabaswasa pukulun. Lah kok dadi kita mangerti lamun ta dumunung ing kayangan yoga kula Antasena ingkang kepareng matur dhateng kula. Lah menika yen nganti niki mengke ora enggal diparingake Antasena munggah kayangan sinten sing wani kali Antasena? Nggih sakniki cetha sang ingkang minggah kayangan Kakang Semar. Pun upami Kakang Semar diradul jamu ning kayangan sinten sing ajeng numbasi? Arjuna wonten ingkang dawuh, "Moringgal maju ulun paringake Gandhik Malawatucani kelawan gilingan mas. Nanging kita enggal tumurun ana ing Madyabada. Mundhak tansaya suwe kurang prayoga lamun dumunung ana ing kayangan Junggring Saloka. Ana dewa nonton wong abrang tiase padha serseran ning antariksa pindha astra nada disalikat dalakar kedunya kang kaliweran kabincang ing samudra. Mekaten ajeng kula nyuwun pamit kula sing ati-ati. Guru, aku tak nderekke ndaraku, aku njaluk pamit Kakang Semar bektiku nderek tindahe Kakang Semar. Narada aku njaluk pamit. Nggih Kakang Semar. Bekti kula nderek tindahipun Kakang Semar. Bukul Narada kula nyuwun pamit. Arjuna kang ati-ati Arjuna.